sigra pala kang tumingal acampuh samya madali larkatet wileting kata sahyang kumangun sang niti benjang sangaji mijil latinyo ngedali wus ing cetha ngeglo tanpa warana Hanuman lantaran kaca paisan iki mau kowe wis prisa kaya apa gumelaring negara Ngastina. Kowe prisa dhewe lamun to niate Semar sing kaya mengkene iki mengko bakal dikisruh diruwet kelawan para Kurawa. Wah, sik Pak, kok elok men to Pak, aku ki dadi anakmu sakjeke ora tau kok pameri kaca paisan sing ampuhe kaya ngene. Iki iso nggih nonton ngendi wae ya, Pak? Manut karo niatmu, waton niatmu becik lan tulus, engko bakal ketok gambar ngendi wae jumbuh karo karepmu. Makasih nyilih diluk ya, Pak. Kaca paisan aku njaluk dayamu. Yen tak tinggal Bagong neng Palareja ngene iki anakku rambu rangkung turu karo sapa? Ketok ora? Ketok karo Mak Parinem. Ya ampun, sapa? Rewange. Yo. Lah mboke katiem neng endi? Neng ngarep kok mboke malah. Ampuh men elok. Kaca paisan aku njaluk dayamu kaya apa le adus bojone Petruk. Kaca paisan mijilo. Ora kena tinggi kaya ngono kuwi. Kowe ora gelem ketok ya, Truk. Sirku iso disawang bareng-bareng ngono lho. Ora kena bojone wong iki wadi iso sawang bareng-bareng ora. Kowe bae meneng-meneng ngesir karo Mbak Yumu. Wis kan mbiyen. Malah ngaku. Apa to ora apa-apa pancen atiku kaya ngono kok. Wis do meneng dhisik. Man, yen kira-kira engko Kurawa teka kene apike aku kudu piye apa gagalake anggenku bakal bangun kayangan. Sampun Kiai sampun. Mangke kula ing tanggel jawab sak wetahipun bab para Kurawa kula ing ngunduraken. Sampun malih kok namung para Kurawa dewa mudhun nggo gaman bledhek. Kula mboten badhe gigrik, kula mboten badhe wegah. Matur nuwun yen pancen ngono. Ya, saiki kowe mundura sawetara. Tekane Kurawa njajal tak pethukke. Syukur yen kena ndak elekake sarana becik ning ana rame-ramene aku njaluk tulung kowe sing tumandang ya, Mas. Nggih, ngetokaken dawuh Kiai. Kumulung mangung siring saka Kurawa kambakung kesro katitik katut larut merut nuwun sewu menika ingkang kepareng rawuh wonten ing rompok kula menawi mboten lepat Raden Patih Harya Sengkuni. Nuwun sewu sarawuhipun kula ngaturaken bekti kunjuk Raden Patih.
Iya Semar Badranaya jangkep tata kramamu wis ndak tampa pangestuku mara gage tampanana. Inggih brawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Ndara Kartamarma bekti kula lho. Iya, Kyai Badranaya wis ndak tampa. Raden Patih Harya Sengkuni sungkem kula kunjuk. Iya, garing saya kuru. Inggih. Ndak tampa pangestuku tampanana. Brawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Raden Patih kula ngaturaken bekti kunjuk. Iya Petruk wis ndak tampa pangestuku tampanana. Inggih kula tampi mugi andadosaken jimating gesang kula. Ayo Gong. Hah? Ayo ngandi. Lho. Mbagekke Semar wis mbagekke Mas Gareng wis aku wis saiki giliranmu. Mbagekke sapa? Patih Sengkuni. Ora sudi maneman cangkemku, Tru. Kok ngono karo Dayo. Wis to. Aku wis apal aku. Anggere Sengkuni metu wis to mesti ruwet kae sira ki engko. Titenana to. Wis. Maneman tanganku lambeku mbagekne Sengkuni. Lek kok jejeli serandal gelem aku. Sabar, ora sabar wis to titenana. Ketekan Sengkuni hawane malih sumuk. Iya to. Heeh, wis to. Titenana nganti kok murang tata cuman toko karo Bapak Semar. Woh, tenan. Musuh Bagong tak beleh uripan tenan. Iya, sabar. Oh. Nuwun sewu, kok janur gunung kadengaren rawuh wonten ing gubuk kula mriki wonten apa, Raden Patih? Ngene ya, Mar ngene. Aku ora duwe niat elek, ora duwe gegayuhan sing ala tumrape Karang Kadempe. Aku mung bakal mulyake kowe nata karo uripmu, Semar. Ing atase kowe iki melu Pandhawa wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung wiwit rekoso saiki mulya Pandhawa saiki keceh bondo kemul kamukten ana Ngamarta kowe kok tetep dadi kere iki piye janjane Pandhawa iki mikir kowe iki piye mula kang mangkono lerena anggenmu ngetutke Pandhawa lerena anggenmu dadi panakawane Ngamarta saiki kowe tak boyong marang Ngastina tak mulyake uripmu kowe butuh pangkat butuh derajat pengen apa mengko karyaba yen butuh Raja Brana Mas Picis dhuwit pirang miliar ngaranana yen kepengin nganggo jarik emas ginepeng kelakon ning ana syarate watone kowe gelem nglereni anggonmu mbangun kayangan kuwi panjalukku dados kula kadhawan nyigek anggen kula mbangun kayangan iya Semar nyuwun pangapunten niat kula niki tulus lan suci mboten kok kangge kamulyane pribadi ning mugi-mugi saged murakapi tumrape bebrayan ageng kula mboten purun Raden Patih nadyan kados pundi kemawon niat kula anggen kula badhe mbangun jiwa menika kula tohi nyawa kula paribasan Semar kudu mati mboten napa-napa mbeguguk ngutawaton gajalar singa bareng yen ngono Semar aku teka ning Klampis Ireng kene iki wis diparingi Purbawasesa karo Sinuwun Prabu Duryudana yen nyatane kowe megah nampa kang dadi dawuhku nuwun sewu Kakang ora kok aku njur meden-medeni karo panjenenganmu ki babar pisan ora nganti kentong subuh Klampis Ireng kene iki bakale rata padha bumi lah dalah apa to Sangkuni raimu kowe ngapa nesu mendem apa ya mendem sing mendem kowe murang tata aku mau wegah mbagekke kowe mergo aku wis krasa instingku wis krasa lek kowe arep gawe kisruh lah dalah nyatane tenan kowe ngalang-alangi bapakku anggene duwe sedya luhur duwe sedya tulus lan suci anggene bakal bangun guyangan kayangan Gong kayangan lha kayangan yo oh niate ki ape mbangun jiwa, mbangun moral, akhlak, budi pekerti. Lah kok kowe sumbar ngancam ngincip ora nganti kentong subuh.
Kene iki bakal rata padha bumi. Raimu no. Sing kondelne apamu? Apa ngedeloke patih apa piye? Kowe pamer derajat pangkat karo Semar arep kok boyong ning Ngastina. Pamer dhuwit karo Semar kok pamerke karo Semar. Apa kowe ora maca karo sejarah kowe? Hah? Kowe ora maca karo sejarah. Sapa to sejatine Semar iki? Iki sejatine Dewa Ngejawanta, ngerti ra tok petok. Iki mbiyen ki dewa ya Allah, Sengkuni tek kaya ngono kowe. Iki mbiyen dewa ning kayangan iki kakange Bathara Guru. Iki mbiyen ganteng bagus ana kayangan Suralaya, jenenge pukulan Bathara Iswanta. Ismaya, Ismahyudi, Ismaya. Kupingmu bosok ora. Ismaya. Hah? Lah kok pameri derajat pangkat bondo ya Allah, Sengkuni. Jenengmu wis elek lho, Sengkuni lek diwaleki niku Seng. Seng ki ambu kuni ki entut ambu kaya entut lho. Lho. Asem raimu lho. Aku ora ndek perkara karo kowe, aku teko kene iki arep petung karo Semar Badranaya. Iki bapakku. Nadyan kaya ngopo asak beling-belinge Bagong sak mrosal-mrosale Bagong. Lek bapakku diancam incip patine, anake sing ora trima. Lek nganti bapakku mati Semar modar, aku sing geton kedung. Kok iso? Lah kene diutang karo aku si anak. Mbok aja digawa rene to lele. Kowe meneng kowe. Kowe anak gede dhuwur meneng wae bapak pateni wong saya gareng turu mendhi. Ora. Turu idone raimu. Kereng men to. Kerengno. Ndel-ndelke. Mburimu kuwi Karta Meremo. Karta sugih merem sing ngarani. Sugih nek ora ngerti karo Danadya, ora ngerti karo amal kebaikan. Gelem nyili nganake. Urung ratu gustimu jenenge Duryudana. Dur kuwi gara. Dana ki wewe jere arep menehi bae ngapusi. Biyen nalika nyalonake, wis pokoke masyarakat tenang kabeh, desa-desa kene tak aspal. Ning lakon dadi ratu nyatane ya panggah bladu. Hah? Durung pendhitane sing jenenge Durna, Durgara no padang wis ngapusi wong. Sing jengklekan Dursasana, Durgara Sasana nggon-nggone wong ngapusi. Durmagati apik apa? Durmagati, dur ki gara gati ki penting, pentinge lek ngapusi wong. Ayo muni kowe. Lek aku adu nesu ngene aja dijarak. Beh. Ayo Suramrata. Terus piye, Truk? Lah kowe iki piye? Lali e. Jayamrata. Imbang-imbang yen padha. Sayuta mara sakedhe urip. Ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati tanding ana kridane Bagong yen menang tak guroni sembahi der-deran dina iki. Aja dawa-dawa. Lali. Ampian kaya wong jala. Rebutan kaya menjangan mati. Dapurmu ora bejaji. Raiku kaya tungkakmu. Kuwalek, Truk. Kok iso raiku kaya tungkake Sengkuni. Sing bener tungkake Sengkuni kaya raiku. Kuwi yo kleru e. Kowe iki meneng piye aseme wong nesu dijarak nakal banget kowe iki. Kowe lunga kene ora? Janji tak kedhepke mripatku ping 3 ora minggat saka jo takon dosa remuk musuh Bagong kowe. Kowe iki apa? Lho nyepelake preman Palareja ngerti ora? Hah? Jarak karo aku. Minggat ora Karta Marmo lunga. Janji ora lho kowe tegel tenan ning kene. Lakon kecandangan kowe. Lunga. Iblis iki yo ngono. Truk, abimu, Truk. Gong eling le. Gong. Sakit. Man, geger tenan, Man. Wis lemangan jangan blenderang kacang wis, Man. Nggih, Kyai. Wes lemangan wes. Nggih. Suramrata, Jayamrata jarak karo Bagong asem iki. Aja lunga. Maju bareng ayo. Le. Aja ngalah.
Lek kowe ngalang-alangi padha karo kowe komplotan karo Kurawa. Belani karo wong elek. Aku tegel batok ndasmu, Tru. Le. Sabar. Hah? Sabar apa? Innallaha ma'asobirin. Ngerti ora? Ngerti no. Adake wong goblok. Apa? Sekali merdeka tetap merdeka. Ndasmu pecah iki ora. Wong sabar kekasihe Gusti Allah, ya. Wong ki nesu urat sarape pedhot, ngerti ora? Lek urat sarape pedhot otomatis engko bakal gampang lara lho kok. Aja kok lara, mati tak wujudi truk. Yakin kowe? Wis to. Aku lek belane karo bener belan karo bapak ora wedi karo sapa-sapa wis to. Apa nemu dapure Kurawa? Kurawa ora mung siji loro ning sawangen to barisane ewon lho teko kene. Nyerangap gamane kaya ngono. Kowe bilani bebener ya kena ning aja nganti paribasan. Kowe kuwi mati mungko mati kodhok. Kok mati kodhoke piye? Mati sing tanpa lelabuhan. Kok tanpa lelabuhan aku bilani bapak tanpa lelabuhan iki karepmu piye? Hah? Kowe aja ngagosek to gosek-gosek. Kok kendelmen to awakmu anget kabeh. Genah bar mangan wak kirek aku kok. Kaya ngono. Kowe ora ngerti piwulang agama to. Aja mangan kewan sing nganggo siung. Siunge wis tak ilaki, Tru. Ya Allah. Wis ngaliyo. Kowe musuh Kurawa sing cacahe atusan kaya ngono. Ibarate kowe iki sulung mlebu geni. Ula marani gepuk. Kutuk marani susu. Sunduk. Susune disunduk. Dasmu ora. Kowe iki ora aja kaya ngono kuwi. Iki nang kene lek enek Anoman. Lah Anoman nyatane malah mangan blendrang kacang nang pawon. Lho jare arep semanggem. Engko lek enten rame-ramene kula nyoto mandang kro untuk ngunduraken kula niki nyatane kata tinggal kata janji tanpa bukti kok. Sapa? Anoman. Bola bali kethek. Ketheke munyuk-munyuke derajat sak ngisore menungso. Nek rame-rame jare ke pendhita. Mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane tata solah bawane. Ning nyatane janjine tanpa bukti lho. Ora usah nganggo Anoman. Wis. Ngerti Anoman kelakuane kaya ngene nek rame-ramene ra jedul babar pisan. Mbiyen nalika sik jabang kethek mbiyen. Tak idek gulune lak modar to, Tru. Aja ngono. Aja ngono piye? Tenangane lah. Ambake munyuk laya pendhita to kan. Biyen ya satriya gembong Swela Giri lho. Sapa? Anoman lho. Randek puna mau ning ngarepe Semar jare arep ngayomi klampe sireng bantu karo anggene Semar bangun kayangan. Nyatane ketok irunge ora. Tenan ngerti ngono biyen yo tak belah tenan Anoman biyen. Aja ngono. Nuwun sewu penemban. Sarawuhipun kula ngaturaken pangabekti kunjuk. Iya ya kaki wis ndak tampa. Pangestuku tampanono kaki. Kuwi gendeng apa piye to kuwi? Nyuwun pangapunten penemban menawi para panakawan niki keladuk anggenipun gegojekan. Ora apa-apa kaki, terusno kaki. Gong, Nun. Neng mburi enek rek ceblok ireke sapa? Ya genah rekku. Nanti Gong, nang kene tunggu diesel. Mulai nganti mati jantungnya wayang diesel e. Bapurmu ya. Man, nggih. Aja nesu lho, mboten napa-napa kula apal kalih watake Bagong. Kurawa teka kene. Nggih, Mang Pinara ingkang prayogi kula manging badhe ngrampungi. Ya. Mangsa bodho ya, Mas. Nggih. Memang malu tak sampun lapeng-ipeng Nogosari
wor-worahan ngarane ngacurit kong makuru kong teteka yabu tulung perpek ngriing kurang ngesti rekata ingkang waca layu sebet watatitak layak to layak Bagong kendele kliwat jebulana sing dadi bodikat iblis Hanuman biyen Bambang Haswatama ya kowe aja melu celeng boloten kebolatengen tumrap lakon iki kowe bali kowe nyingkira tak obongi klampe sirem blangap-blangap waton ngucap malah kowe yen kepengin slamet uripmu sak wadya balamu kowe bali yo nadyan kaya ngopo lan kepiye tetep bacut nyekel Semar Badra yo bali yo bacut bali bacut kena bacut ning ndasmu tinggalan ngarepku kene piye rada muntap lir kinetap supaya ya kene Sojo pang mawingo-wingo wangis balen ana tembumu sing keri dhewe ayo balen kena bacut ning ndasmu tinggalan ngarepku kene sik to kowe muni ngono ki sadar apa ora apa kowe ora kepengin menangi ramene 17 Agustus tak sasi ngarep iki kowe ora pengen menangi ramene bersih desa Palareja taun ngarep apa piye? Ngucap ra ditata nantang perkara karo aku padha karo jelek urip bosen ngemut legining kula. Tanganku ndarat nerdadamu ra njepat igamu nglayang nyawamu aku roni batangmu jagemu. Ya ngomong Pak.
Wah. Wah. Minggir. Minggir. Sortayu tandingmu. Cekel, gue ingon-ingon. Iso nyekel aku padha karo iso jaring angin. Wah, omonganmu. Hut. Weh. Galak iki ya. Weh. Hut. Weh. Batole. Ho! Look. Hit! Bah! Look. What? What? Hold on! Hey! Go! Hit! What? Look. Metu monyete parang. Iblis ngejak lompatan lho saya. Lo, hut, hat, lo, kuat. Oh, lo, yo, ho, wi, ho, yo, red, wa, rat, lo, wi, ho, lo, hut, lo, lo, wo, hey, lo, wa, lo, ho, hey, wa. Ngegeti to. Man. Kula kinten lek Kurawa. Kurawa poleng kaya ngene Kurawa. Nah rombongan kowe poleng aku ya poleng. Kowe jek kuat mere to. Nggih waton mboten lara untu tasik kiat. Oh, kuwi to. Pengapesamu lek lara untu. Nggih. Piye to aku mbok diajari jane mere iki ilmune piye to jane? Bisa diwarahke apa ora? Nggih saged. Ning nggih nuwun sewu rada nuwun sewu pekewet anggen kula badhe matur. Jajal kaya apa le mering. Apik ya, Mas, apik. Ning gampang ngelak ngoten niku. Iya, golek dhuwit wedi ngelaki ngopo. Neh, Mang. Carane piye carane iki? Teknik iki to. Cobi Mang, nuwun sewu, tutukipun mangap. Nah niku ilat niku Mang padake telak dhuwur. Mang padake telak dhuwur. Mang sebul. Ora iso no. Saged. Lah kok elok menalah mesti enek iki mendhi kowe ndek gembolan duwe cekelan wis to, aku percaya mesti. Nggih pancen ngoten. Lah iya mbok dinahne aku, bayar aku ya gelem wis. Men iso mere kaya kowe, mosok aku mrene. Lho ora iso kok ya. Ning nuwun sewu niki ra dijijik-jijiki mila kula mboten wani matur. Jijik apa? Syarate gampil lan mesti kula jamin jenengan saged mere. Piye carane? Nuwun sewu idu kula menawi jenengan dahar. Niku mesti jenengan saged mere. Anu ora nek liyane to carane,
Lah aku panganan sego pecel sik enak, sate ayam Ponorogo sik enak kok mosok riyak iki lho. Lah nggih mila kula mboten wani matur amargi niku syarate. Supados saged ngoten niku. Pun nggih, sik. Ping pira kuwi lek ngidone iki? Ini sepisan mawon sampun cekap. Pun kula tak perang melih. Wis ra apa-apa, wis. Aku tak merem dipet wis. Rekoso pisan ning bakal iso meri selawase to. Nggih, saged. Nah, iya. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Merem dipet. Ha. Duh, sik. Masa ngangge ngono barang. Lah pripun medale lek mboten ngoten mila mboten sahke mawon. Kula ya gelem. Gelem. Kula malah isin ngoten niku. Ya, gelem. Estu. Ora guyon iki, ilmu ra entuk nggih guyon. Ha. Mandek ning gulu. Nggih. Pun, Dani Mang Meri, yen mboten saged kula mang dukani. Ngoten to, Bi. Terima kasih. Mboten diuntu rasa nyokot to. Wah, diuntu nyokot ora. Ya, sang gleling iki. Caritane wayang Jawi. Kuwi. Aseme kaget aku nakal biangti. Apa kowe, Truk? Bedah to jarekmu? Ora mereno. Teori ra mungkin. Sawangen. Iso tenane elok banget iki kakakku kuwi. Aku pengen ngono carane piye, Truk? Jer Basuki mawa beya. Maknane kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Lah ya gelem korban aku. Watone kowe gelem mangan riyakku. Cari yang lain nggak ada, teknis-teknis yang lain gitu loh nggak ada. Ya mau iki aku kok Anoman mau ya iki kok ya lek gelem monggo ra gelem ya wis lak iki gleleng Kurawa mesti wedi kabeh. Ngapa? Oh ya ampun mangap kek marah ndak kok leboni nyabut to, Truk iki. Piye to? Aku pengen iso mere. Itu lho. Iya wis ora masalah. Ya, bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Sik. Ya Allah. Kok kaya ngono, Truk? Kok mangkono kita? Ya ngene iki aku mau karo Anoman ya ngono kuwi kok. Ora gelem ora masalah wong ra kelong nek gonggong ya ora apa-apa. Sik to. Ya. Ning mung pisan to? Ya pisan. Yakin? Ya. Jamin iso mere. Oke wis ora masalah. Wis. Ngopo, Dik? Wis mending iso mere. Aja murep ya to iki. Tuh tak mubeng bareng. Wah. Wes ki mere. Mere bareng terus. Oke, kowe sik. Oke. Wah, lah rono kabeh kok, Gong. Rono kabeh. Lah kowe piye ra kok sisakne sithik-sithik dadine? Sik balekno separo. Hah? Balekno separo. Oke. Susi wareg ya, Gong. Dang. Kowe.
rono kabeh. Balik. Gak aku jijik-jijik ngono ki ora. Le nafsu banget iki ora. Apa kuwi kok ngono kuwi barang? Ben metu kok ya. Piye ta carane, Gong? Balik. Piye ya ampun ceblok lho, Truk. Lah kuwi rong mangap wis kok idokne. Ya ampun, lha iki nang kene iki terus piye? Yo, tiba ning lemane jijik-jijiki. Wis babar pisan ra patut. Ya ampun gareng masyaallah. Campur letong iso didilat lho. Ya Allah, astagfirullahaladzim, gila ora. Wah, gareng iki. Belum. Mere bareng. Penekan barat. Maju wong. Bongko apa urip? Kuwi arep ngebruke kartemanmu gunung malah keburuan gunung ijo piye to iki? Tangi. Mbek. Petruk nggih. Ndara Tirtanata ya. Endi malah tugel gulune. Musuh Petruk riyen kok. Suwek sakmu entek sangumu. Hut. Lu. Hut. Awas. Hi. Ya. Ho. Canda Indo. Berdiri. Bulu romaku. Ngomong apa to? Ngapa to? Sak senengku to. Mudan wis maju apa ora ngarsa. Musuh Bagong rek menangke. Buh. Merek. Ho ha. Ho ha. Hui ho ha. Lu. Hos. Ya. Biar kowe. Ra klumah gurone biatangmu rek. Ho ha ho. Lu. Hut. Nak. Yo. Perang carane ngene rekoso, guak tenaga. Mesakne sing nabuh ge ngrokok sik. Lah piye? Wis saiki nyododo ndi dodo, nyosirah ndi sirah ngono.
Lah piye? Aku ngantem kowe sirah ping 3, engko kowe gendi ngantem aku ping 3. Wis ngono ae wis. Sapa sing modar, sapa sing bongko, ngono ae wis. Kowe engko sing mati. Ora apa-apa, mati. Wis to. Apa mati ya wis ora apa-apa golekne ces nek. Kowe iki wong mbah HP. Wis to, Ndang. Sing ngantem aku sik apa kowe sing diantem? Piye? Sing ngantem aku sik apa kowe sing diantem sik? Piye to, padha ae. Wis to, Ndang. Ya wis ngantem siknya. Wah, oke. Nah, ngene iki ana lakon Bagong ngantem Dasi Jayadrata iki. Oke. Ping 3 lho. Iya beres-beres perjanjian siap. Oke. Ning lho. Nah, iki dalan patimu kowe. Wah. Piye, Mas? Ora apa-apa. Waduh, seneng aku gawe obat ta kowe? Ora. Ini, kurang pindho. Iya. Wah. Piye, Mas? Ora apa-apa. Hebat, kurang pisan. Iki moncrat bolomu kowe. Awas. Ambruk. Ora. Ambruk. Ora. Wah, elok kowe sentosa tenan. Nyata lamun to kowe senopati nang prawira yuda. Aku njaluk ngapura ri palunggone aku njaluk pamit damai yo. Damai piye? Damai piye? Jere ping 3 kok. Ya cek eling lha aku menyerah. Ora iso. Ayo. Nyampu to. Ayo to. Ah, adate iki mungsuh tak antem sirahe mesti kopyor polone mletik otake. Iki dalan patimu. Aja meden-medeni to. Ngantem ndang ngantemno lho. Ngomong ayo, Truk. Gosek rasa golek kakange. Ayo. Mutiar. Iki piye to kok malah ngeburu kancane iki. Ayo wani ora sik wah nyawangku dadi 7 dadi 8 ya. Wah dian elok. Ya, pamit. Gosek to, pindungkas. Iki dalan patimu. Oh, sangkas. Ya. Ampuhno aku, itlok tenan iya aku.